Sugeng dalu selamat malam Cak Komet. Sugeng dalu selamat malam Mbak Didi. Alhamdulillah ketemu lagi. Alhamdulillah ketemu lagi teng Sumberjo. Sumberjo Grogol. Sehat ya Cak Komet ya. Alhamdulillah sehat Mbak Didi. Alhamdulillah. Wis salate soalnya dereng Mas. Dereng lama iki ya, perdana iki ya Mas. Nggih, nembe niki. Alhamdulillah wis diantu-antu masyarakat kene. Pokoke wayangan wong iki sing diantu-antu mangko pelawake kudu Cak Komet. Kalau mau nggih pun iki. Oh, dinane iki ya Mas, dinane iki saking napane sing diarep-arep diantu-antu niku nak nanggap calang niku pun 2 tahun yang kalih tahun riyen tahun 2004 niku pokoke kudu dalange Cak Komet. Nggih Pak Samsul panjenengane Bapak Kepala Desa menika ngendika nek Mas Komet pokoke kudu Mas Komet masalah gandengan sapa wae oke. Mas Asis. Lah menika alhamdulillah dalu menika saged sowan wonten ing Sumber Ini Mas Benito Mas. Alhamdulillah. Dalu punika jan Ing dalu punika namung saged derek dituwa mugi-mugi napa ingkang dados kekarepanipun masyarakat sedaya Sumberjo mugi-mugi saged kalaksana. Amin. Amin. Menika wong donga mboten kulaan Iya. plungsu-plungsu nderek uduran kan nggih. Jenengan sehat to Pak nggih? Alhamdulillah sehat. Kula sehat. Yanto pirang-pirang dina iki berarti kan ndak leren. Lah alhamdulillah. Lambul terus. Wong niku nak disyukuri insyaallah awak tetep sehat. Iki yo meneng iki. Gentenan ngono dina. Napa to? Lho, ngomong ya aku apa piye dijak kok iso Kuwi ra iso ngomong. bisa to tapi kan nggawa cangkem kok Oh, pengen ngomong. Pengen ngomong kok Pak Didi. Mene ngomongi meneng otomat gentenan. Gentenan. Ora ngeke kode. Dadi nek yo ana ki ngomong Kula menang. Nggih, ngoten lho Pak Didi. Dados dalu punika saged rawuh wonten ayo penak. Sumberjo. Iya. Sampean meneng aku tak omong lah nek ngono keng jero ya Setengah ngono kan lah ngono dadi ora tumpang tindih lho ngono penonton. Oh nak Ih. Kowe iki meneng sik. Meneng. Wangel. Kula dijak ngomong ngoten lho. Dados ngeten Pak Didi dalu punika suwanten Sumberjo dalam rangka sedekah bumi. Alhamdulillah. Nggih. Kula kalian jenengan terus kali Cak Komet Bering nika teng mriki saged sowan melu ndongake masyarakat Sumberjo. Yen napa mboten? Cocok mulan to. Jangan ngelo. Nggih ngriki nggih Pak nggih. Nggih matur nuwun pun dielingke pangapunten ingkang awet napa to nggih mergo nggih kahanan ngaten nggih ngapunten nggih. Yon. Apa? Omong dhewe wong aku ora dijak omong karo kono kok. Engko sithik omong. Aku jane wegah. Kenapa? Ya kabeh dongae dientek kok kono. Jane dalang kok mudin. Ya donga iki akeh to metku digolekno donga sing apik-apik khusus masyarakat Sumberjo kene. Ora ngoten nggih Pak Didi. Parake yo ngono. Kula iki gumun kali Pak Didi. Napa? Bendina bengi iki ndalang wayang. Engko esoke ngasto teng sekolahan ngajar lho. Iya. Kok yo gak ngantuk mboten kesel. Cahyane saya enom niku rahasiane napa, Pak? Aku lho. Nggih. Wah, ora apa. Kok sak omongi kabeh. Heeh. Rahasia aku ki mung siji. Napa niku? Tik. Tik niku napa lho? Tik nang nggone awake dhewe tek. Ora ana bedane kok tik ambek tek iki lho. Wong kene mesti ngerti tik pokoke nek kesel ngono. Wah, anggere kesel tik tik. Oh iya berarti kok awake dhewe mulih kok langsung tik met. Heeh. Wis mampir pindahan tik. Lah. Mampir guyangan. Anu non sewu kula dereng paham daerah mriki. Guyangan iki kan ben apa ta? Buyangan nak tik langsung gak iso kuwi paling gak kudu pertama pitik-pitikan. Ngicok wek gerang kene. Dadi ora pangkin iki wong polos kok kandhane Polos apa poloke nyeplos iki. Alhamdulillah dalu punika swanten Sumberjo. Dalam rangka sedekah bumi. Nggih, Bersih desa. Bersih desa. Iki sak desa do ngumpul dadi siji teng mriki nyatane nggih lanang wedok kumpul dados setunggal. Sumberjo hebat. Hebat luar biasa. Tepuk tangan untuk Sumberjo. Bali desane kaya homestay. Oh, iku lagu bali desa nih. Asik.
AC, ndi kipas angin ngono kok. Kipas angin. AC. Oh, sing mriki AC. Yo. Lah sampean urung ngerti kok. Kenapa? Nek biasane Pak Lurah, nuwun pangapunten lho Pak Didi. Piye, Mas? Biasane Pak Lurah ning desa iki paling banter ya inventaris iki nganggo sepeda motor. Ah. Sepeda motor tapi nek Lurah Sumberjo ora iso numpak traktor ya lho, Mek. Iso ngono. Kayak kok inventaris kowe. Mbuh aku ora ngerti. Iki ta Pak Lurah nggih. Oh, Pak Lurah Tadi iki Pak Sis tidak ngantor nitih kae traktor iki kae. traktor. Oh. Biasa teng mriki saking makmure desa Sumberjo kene. Ning ora batu turun numpak traktor yo. Iya, sing apik-apik ya ngono lho ki Pak Lurah nggih rawuh. Nggih. Pak Dan Ramil dan saya nggih rawuh. Iki keluarga niki pamong sedaya sami lenggah wonten mriku. Nggih. Tamu undangan sebelah mriki, sing sebelah mriki khusus masyarakat Sumberjo. Nggih. Mula dalu punika klumpuk dadi siji didongakno mugi-mugi Dungan apa sentek. Heh? Wis dungan apa dongane wis santai. Lho, Pak Didi ndongaknone kan ya mau nganggo ya awake dhewe seniman Mek. Seniman. Seniman yo nganggo apa ki ning aran pantun-pantun to. Oh iya. Pantun-pantun upamane aku sing ndongakno sik kok genten kowe ya ta. Tuku telo rasane legi, mugi-mugi tiang sak Sumberjo banyak rezeki Allahumma. Amin. Tuku telo dikelo semur, mugi-mugi Sumberjo panjang umur amin Allahumma. Ya apa? Dongakno piye to iki? Lu dungan apa nganggo pantun iki apa to? Lho jenenge seniman Ya seni ning yo donga-donga pantun-pantun aja dicampur aduk. Iya biasa itu sombongmu ora kaprah. Lho iki tak sing salah tak lurusno. Nek kowe donga nganggo pantun, wah bahaya wi. Bahayane apa to? Lah donga nganggo pantun yo salat maghrib bisa sampai subuh. Lho kok ngantek subuh? Lah nganggo pantun Upamane budal sekolah, tuku es krim, bismillahirrahmanirrahim. Tuku duku campur nanas, kul auzu birabbinas. Ora barbar lho ya, Yon. yo alah yo beda karo ibadah wong donga kuwi Langsung kok yo. Dongano piye? Baca umur. Lah alah. Mugi-mugi sedaya penak. Ya ngene ya. Ngono. Wong iki donga apa to, Cik? Ya sing api-api muga-muga. Udah wis pelek karo kene iki wis ketok akrab ngono lho. Lho, apa yo kowe iki piye to ndongakno ya kok kancane Pak Didi mau ndongakno ya apik. Terus sing cilik mau sinden cilik mau Yo, ndongakno ya apik-apik. Mbak sinten Mas? Sekar. Dik Sekar iki wis ndongakno apik-apik. Aku ndongakno apik. Kok kok mau ngono tok iki piye to? Enten sindel-sindel ta? Ya ampun iki anyar. Pun disalah ta, Dek? Tereng. Wah, lah ora ganti. Lho, iki bocah ki arep apa to iki? Aku mlayu. Kowe iki arep apa? Kowe, lha iki mau Pak Lurah dhewe Yo, nyamper lho. enten sing sinden alit ngeten iki. Heeh. Iki kira-kira gantine peneruse para ngene regenerasi. Regenerasi. Ben sing nerusno nguri-nguri ya nguruk-nguruk kabudayan iki ya ngono kuwi. Ora kaya anakmu. Lho, anakku luar biasa jos lho anakku. Kok bae. Kok piye ta anakku njero ngaji kok padano anakmu. Kok ngaji kok ya. Ngajine mung penganggur sore TPA sing cilik, sing gedhe iki saiki ning pondok pesantren. Lah kowe ora ngrungokne anakmu tak ngaji kok. Lho, Padu karo kiai. kowe tumon. Oh iya, sawang iki baulet e. Perkara Anake kan iki. Nggih. Anake carane. Lah niku macane keliru terus dot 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 dot. Dadi suwenge iki artiane dadot. Ora barbar. Ini kita belajar ikro siji gak apa-apa. Sombere nek wis pondok pesantren kaya Mas iso. Ngene. Bener. Nggih sami-sami. Kan kene lagi sangone Pak. Yes, penak dadi sithik. Diparingi matur nuwun. Bae ya. Salim. Yo ngono lho. Yo ngono ki lho, Mas. Piye? Wong urip iki nek iso, awake dhewe dikai kaluwihan, Ya. tegese dikai rezeki luwe. Ya. Kuwi yo disedekahno. Sok sapa wong sing ngakeh-ngakehno sedekah, insyaallah ora lokak ning tambah kebak. Iya. Mau wis mbok kei kono mau 50.000. Pak Didi 150. Lho ngono ki kok kudu ngono kuwi, Mas. Iya. Ngomong dulu. Kuwi mau duitmu, Mas. Eh? Duitmu. Iki kok dompetku to? Iya.
Oh, biadab. Aku ini gak dipaksa apa sedekah. Kowe iki kanca pengkhianat jere. Bapakmu dimentek mekan ayo. Mbok yo sedekah, omong tok ora lokak tambah kebar atau sedekah. Sedekah nuwun sewu lho Pak Didi. Ah. Sak komet iki beda karo biasane. Kok iso? Nah iki kancanan kula wah ngajine yo pinter mulai sedekah bendina anggere nek wong diwane duit biasa. Omah iki saiki. Ya ampun toh Pak, lagu-lagu sing terbaru Ah. gak paten iso. Iya. Campur sari dan riyen kan biasa. Ah. Saiki lagu-lagune religi. Religi. Khusus lah mengke ya Met ya. Gai. Yo ngono wis tak lem ngono Pak. Oke, nggih. Lah Ya ya HP no bahasa iki. Nggih, sesuk biyen berarti. Alah, biyen iki lagune mesti gak tayo, Ayo. terus campur sari, dangdut. Kau kan Kak Grutu Kasmoro. Apa? Grutu Kasmoro. Budo. Sing Kasmoro iki grutu. Lho, kuwi nggon apa to bener Kasmoro iki? Kowe nyanyi-nyanyi iki saya. Piye wi? Religina. Oh. Biasanya ning daerah kono, daerah mriko Ah. campur sari dangdut ning bengi iki tak gawe liyane. Iya. Kowe kudu iso nyanyi-nyanyi Campur sing sari ya? kok campur sari religi. Tambah saya religi. Religi bisa ya? Sa. Ya, iki lho. Grutu ngene. Sono. Roto maju. Ya. Roto mana? Mati perono. Roto mana? Roto mana? Anu numpak kendara lho, Mek. Niki Kene ketok. lagu-lagu iki saya. Hmm. Saben malam Jumat Ahli kunci. Ahli kabur. Aduh. Oh, jarane pinter religi. Aku wis ngomong aku gak iso. Oh, sing tak kandhing. Kowe mau Ben sumber joki ngerti nek komen iki dadi saiki ngono lho. Bocah ora Jawa. Saben nadane lho. Ya. Saben kan dia nyok. Iya, kayak mbok terus nek. Lah kowe nyuk-nyuk. Oh iya ya. Saben malam Jumat. Ayo. Iso kowe temen nyawu. Saben malam Jumat Ahli kubur mulai neng omah. iki contone Pak. Ah. Contone iso dak? Saben malam Jumat Ahli kubur mulai neng omah. malah kurang kanu ki men. Ben enek penekanan, kudu enek gerakan. Oh iya. Saben malam Jumat ahli kubur mulai neng omah. Aku ora gerak isi. Lagu ki nek ora enek penekanan ki. Kalau wong gak ada di sini angel. Yo nyanyi ngono kudu enek penekanan. Iya iya sing ditekan lagu iki. Sing ditekan yo lagune kuwi kok saben malam Jumat mundur. Kowe iki gak contoh kok saben malam Jumat mundur. Ahli kubur mulai neng omah. Nyapa kuwi? Lho, kira kompor. Bingung bobokmu. Ngono kuwi mbok takoni. Lah kuwi ora ro, Mas. Ngene ben ketok pantes yo main religinan. Hmm. Ben kaya wong Arab tak gaekno ki kacamata. Aku tak latihan ya, Mas. Iya ya latihan ning ngono. Saben ahli. Aduh. Aku cuma senenge ya Mas latihan. Latihan kleru. Oh, mbok paksa. Nek ora iso takono Pak Didi. Wah, ora apa dulu. Malah Jawa. Sing pengen Pak Didi. Pak Didi. Lagi ngene kira ngarani kul melok selawatan pisan aku ngrungokno duguyu. Kok diguyu nyapa? Bapakku oh ibu Prasakti. Wah, Siapa ta? pendekar kok. Oh, kowe ora ngerti Pak Didi ning daerah mriku. Teng lingkungane masjid kono. Kok Pak Didi kuwi ora iso jamaah. Tanggapane ndi wong kono gaene sing jamaah. Kadung budal masjid mesti mulih. Lho, apa iman to Pak Didi? Apa sing ngomong? Lho. Kunci masjid sing nggawa Pak Didi. Wah. Tak kei anu. Di, kene. Ben ketok bagus kaya wong Arab.
kok nyanyi ngono itu nganggo ngene. Ben kaya anu to, vokal-vokal Piro, wes asline kan mesti kalah ganteng karo aku. ora. Iki kudune nganggo iki ben irunge ketok mantul. Ora aku masak ngene asline wis mikir. Iya ora bangir irunge. Aku ora nganggo blangkon ki ndasku malah dondo. Piye? Oh. Enek yo kuwi liyane diubah kok. Nah, kene ben ketok kaya Pak Yai. Piye nek aku kurang manut piye karo kowe. Angger gelem manut jenenge vokal wong loro kok kowe yo nganggo kopiah, aku yo nganggo kopiah. Aduh pirono. Kowe bakal lengo to nek ngono. Bakal lengo. Pirono. Aduh mari. Iki ora kaya arep malah kaya begendho. Sapi ta wong loro. Aku apik itu. Ya apik to. Wong e padha ae padha. Iya. Sabar. Tapi semangat kok seneni. Semangat ya semangat lho iramane iku. Saben malam Jumat ahlian mentak warga. Dari karo penekan. Ya penekanan iki sing halus sampe saben malam Jumat ahli kubur mulai neng omah. Padang tuh. Tahe ayo. Saben malam Jumat ahli kubur mulai neng omah. Aku jaluk kami tuwa. Sing penak sing kedua lho. Saben malam Jumat ahli kubur mulai neng omah kanggo njaluk donga. Tunggu jaluk kami tuwa. Kanggo njaluk donga wacan Quran najan sak kalimah. Sang ngono lho. Kuwi aneh ngono kuwi kok. Kanggo njaluk donga Wacan Quran ajan sak kalimah. lamun ora dikirimi Masak dewe sambel rasin. Barang kirim mah. Ya kirim ya kreatif kemana kok masak dewe. panganan nek kadung mau. Lah aku takon. Masa ora dikirimi ayo. Kuwi donga ya mek wong mati ora buta panganan, butuhe donga nggih mboten Pak Didi. Mbah. Aku yo ora ro orang tau mati yo. Aku yo tau ngerti aku. Oh iya ya ngono ya ora tau. Lah iya. Lah sing luwur ki ora kabar-kabar. Ning kono ki obene HP. Iso ngabari sing ning donya lah ora ya ora nek wong nang neraka no. Njuk ora dikirimi masak dewe sambel terasi. Ih ora ngono. Lamun ora dikirimi banjur bali mbrebes mili. Ini nanti Mili kalenan. Itu ngomong kok iso angel ora kaprak. Bali ya. Ya. Bali. Saben malam Jumat kali kubur mulai neng omah. kanggo njaluk donga. Wacan Quran ajan sak kalimah. Lamun ora dikirimi Banjur balik brebes mili. bali ning kuburan. Dohon gitar karo sapu. Sing guri tak enak. Galeo. Sing guri dhewe iki lho, Nek. Ora paten Ya aku. ya. Kacamata dia. Niki. Kacamata Oh, niki. kira sama gue mulai gak gawannya. Aduh, seneng. Aduh. Weh, lah kok pantes iki to. Kayak bakal dibuat. Kok malah pantes iki to. Apa dipoto? Iki lho, arep foto sik. Menika dalam saking Mesir. Lamun ora dikirimi banjur bali Lepes milih. bali ning kuburan. Oh alah. Oh alah. Wis angel bisa omong wis angel iki. Angel ya? Nyanyi kuwi lagu-lagu Arab. Ono iki aja meneh kok lagu-lagu sing pujian lho Pak Didi. Lagu-lagu sing anak-anak lho sing digawe Arab ka Arab-Araban iso. Masa? Iso. Lha iki basa Arab saged kok.
Komet iki. Lho, oh komet kok luar biasa. Bentar. Tak. Apa nek? Aku lu balonku ada 5. Nyanyi tapi versi Arab. Iya ya. Balonku ada 5. Versi di Arab no. Arab. Ya, kayak Timur Tengah gitu pokoknya. Balonku ada 5. Kurang Arab nih. Apa? Ini sing bahasa-bahasa ngono lho. Iya. Pangane balon pada 5. Mbok gawe versi biasa kan iso. Termasuk lagu-lagu kaya biasane. Iki mau lho. Sing biasane langgam sik. Langgam sik. Angkat yuk kondo Pak. Yo kandha Pak Eko ngiringi Pak Tobi diringi balon kaya. Ayo saya Versi ini. kasih denger Mas. Lah ngono kok nggih pasingon kok Yo. Ora sida nyanyi kok pokoke nyanyi sidane kok nek pun batu dahar. Ya api lho MC nganggo ngene iki ra enak lho. Sekali-kali. Sekali-kali nggih. Aku MC nganggo kopiah abang. Wong MC kok nganggo kopiah. Lah aku tidak sesuai dengan apa ki hobiku to, Mas. Hobiku ki padha karo Pak Lurah ini. Apa? Mancing lho. Mancing biasa karo Pak Lurah, mancing ning danau, ning waduk, Ya, terus Mas Didi. Pun biasa. Aku yo mancing kok biru. Lu diperbaiki. Lho, gayamu perbaiki itu adalah hobi loh, Mas. Hobi kok mancing. Lho, lah senenganmu. Mancing itu kegiatan nggak bisa maju. Mancing yang maju biasa nyatani dari lurah, Pak Samsul. Oh lah diomongnya ngejel. Mancing dong? Iya. Biasanya ndi ngarepe? Nengak, Udah yuk. Lah iya maju. udah jegur loh. Iso meneh wong kene kanca-kancaku mancingin jegur kabeh. Oh nyoba. Oh iya. Lah iki iso dadi sak benik. Masa becak benih ki apane? Sowan dino nyuwur. Ayo, piye? Tak dene apa lagi mang maghrib ki mang lho. Saya ini tasik Pak Bedahan loh, Pak. Ya kan sik. Kene sik no. Kene sik. Adang ting-ting kan. Wayane dua jali. Rupa-rupa marahnya di kuning belagu merah muda dan biru mana hidung non lagi bang Oh, ini Pak Dore kok mau dol. ya rapi dong kalau Lagu berat. dong Kalau lagu berat. Ini Mekri karo nunggu ki kanca-kanca. spesial untuk Sumberjo. Kali ini ada beberapa artis yang sudah dijajarkan di sini. Ini tentunya untuk kita rahabi semua. Rahab iki mau panganan mau piye. Terkait di suarane satu persatu. No. Tasik seserangkan Cahyo Nuswanto. Lalu punika saged suwanteng mriki alhamdulillah Mas. Iki nak sampai apa Sumberjo ra nekake awake dhewe. Iya, rugi. Sumberjo iki Ora nekake awake dhewe. rugi. Upama ora nekakno Pak Didi yo rugi, sarombongan awake dhewe iki yo rugi. Oh enggak. Lha kok ora Sing rugi ya. sing rugi. Oh alah, kayak duwe kuwi ta. Merongos nemu. Poso tak kira to rugi iki terus enek praulopo ngono. Nah, matur nuwun kalian Bapak Samsul Aziz, menika Bapak Kades ugi Bapak Panitia. Menika Pak Tri Sucipto. Dalu punika pun nimbali kula sak kanca kalian kanca-kanca Cahyo Nuswantara. Iki nyuwate terno-terno ya iki opo? Terus apa ta? Dia ora diomong belas. Sik to. Ono omong niku wong ya seneng ngono lho, Dik. Lho. Ya terima kasih kepada Mak Yul. Lho, sapa kuwi? Sing gawe kopimu Mak Yul. Apa lho? Iki lah makane. Oh iya.
Oh no. Terus matur terima nuwun. kasih. Mugi-mugi laris Mbak Samini. Cuk lari. Bahasa ini sapa neh? Dukur pijet. Enten lho sing cerewet. Sing cerewet Sapa yang cerewet? Bu Mansur. Yo njaluk foto. Oh, sing foto kene mang. Foto. Nganggerane habis aku jejerne. Ini ya. Tapi kan gemati. Sing siji mau Apa? bolak-balik kon ngapus perkara posisiku. Posisimu piye ya? Aku kan dadi ngene di sini. Jadi ini kok ini kenapa teman ini? Dadi njaluk foto pas ngomii. Aku yang mana mah? Nggak mulai dari gue lirik kok ya. Yo anake mau gak foto nangis lho kok ndek ngeyel orang ngeyel foto. Kuwi Bu Mansur ini ada tau cerewet kaya ngopo. Kuwi tapi gemanti nyatanya awake dhewe lagi nguplek kaya kabeh. Jenengan mau diaturi to kalau wau. Polo pendem wonten. Terus daharane sotone wah luar biasa. Jas nggih Mas ya. Mboko. Mana ya? Lagi paringe kok katrok wau. Katok apa? Kotak. Kotak kok katok. Nggih. Panitia matur Bapak. nuwun. Pak Tri Sucipto. Sapa wi? Lho, kuwi ketua panitia. Nggih, Pak Tri Sucipto matur nuwun. Nggih. Terus engko ditimbali kene meneh hiburan warga Sumberjo mriki lewat tembang-tembang mungkin kok diaturke kanca-kanca saka ide menika. Instrumen sing iso menggugah semangat Mas. Oke. Oke, kembali baik kita hadirkan spesial malam yang sangat luar biasa. Malam tasyakuran bersih desa Sumberjoso. Ada Kakek tau buyumu, Kalian kakean kuwi sithik ae. baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa. Salam rindu tak akan layu, salam sayang tak akan hilang. Wah. Katane mangan kuwi coba hahe kabeh lho Bapak. Yo ora sithik nemen. Ada salah satu artis kondanya Jawa Timur Indonesia tuh, spesial untuk Sumberjo. Kita panggilkan sama-sama. Ada sinten, Pak? MC wis bengak buka lagi takok sinten. Lah kok keliru? Yo diurut to kono srek lagi rene. Wah, aku tak terus langsung, yo ada Dian. Ojo Mas, saya meteng. Ora enek sinten kok meteng ning dhuwur iki ora Katanya enek. yang butuh duit kok ya. Sinten, Pak? Rere dia. Rene. Ada Ray. Halo. Raro ya, halo you. Kalau dia artinya selamat makan. Goblok I love you, we like you. Wong sing bolong ngene kuwi. Ada Rere. Mas, sobat Mas. Nah, nanti tak tahu. Apa lagi dia? Sebentar kembali Bapak Cangir. Sebentar Mas Ayu. Mas Komen. Nggih, Bare. Mas sinten iki? Mas Yoyo. Ya iya apa? Mas Ayang. Yono. Oh, Mas. Yono. Semangat Bare ya. Semangat. Tentunya luar biasa untuk Sumberjo. Kali ini ada satu permintaan Apa? dari para panitia tadi. Dewa apa? Bu, Mbak. Orang jaluk kok. Orang jaluk kok. Sing jaluk sasak iki njaluk sambal tumpang kabeh. Sambal tumpang iki Wah, wis daerah iki lho. Tumpangi kentol ngono gak ya? Sambal tumpang iki sambal Nyuwun tumpang apa Mas Komen? Nyuwun apa? Wah, kathah niku wonten Nggih. jarah katresnan sejati wonten. Wonten. Bintang asmara wonten. Nggih. Ning niki nyumanggake merdeka mawon. Merdeka. Nggih. Pun merdeka Mas. Kuwi lagu apa Pun iki lho? Fatimah Mas. Niki lho diaturi Pak Didi. Saking Mak Fatonah ngersake lumiting asmara. Lumiting asmara. Nggih, Mak Fatonah kabul kembang. Mak Fatonah. Pasal niki Mak tablet batunah.
kuwi apa kelakuan Apa? Pamundutannya? lungiting Asmara. Sugeng dalu kagem Mak Fatonah nggih. nika ingkang lenggah wonten wingking. Oh enggak toh, mriki kita Pak Dalang. Terusnya tahu. Oh, dirasa tahu. Iya, Dipun saken Yo Mak Fatonah. kembang ora? Hah? Sing ngandeng pager kan lho, Mas. Lah yo untuk kembang berarti bakul kembang. Kok bakul kembang ini awan. Oh iya ini kok bakul kembang ini. Iya. Yo, lungiting asmara dingan ya to. Bareng-bareng Cahyo Nuswantara. Bersama Salatiga Indonesia. Bersama gantengnya Jawa Timur.
khusus lagu permintaan. Sebagai penghibur yang baik, ini mau lah ya jenis langgam campur sari kangge sing sepuh-sepuh. Nah, Iki khususnya kanggo sing nom-nom ya awake dhewe kudu iso mong. Iso. Oh no, yo simpel meneh kaya kang badhe ngaturi. biasanya sing khusus pemuda itu niki Mbak Sinten. Sing khusus wedok. Khusus wedok, kabeh sidene wedok ya. Lho, wedok apa jadi Mbak? Beda. Kira lanang dhewe. Niki khusus kangge kaneman. Heeh. Coba santi ya, santi. Cantik sih, cantik sih. Siapa to, Mek? Heeh. Dapur MC. Wah, apa to iki siang kok iso Nyuwun pangapunten para kadang ingkang tasih lenggah wonten ngaji menika. Dalu punika wonten bintang tamu saking kota Kediri. Budale sampe to, Pak? Kok iso dibudal? Lah modelmu wis susah ngono. Sing seneng, sing semangat to. Yo, warga Sumberjo semuanya kita sambut salah satu bintang tamu dari Cahya Nuswantara. Ada siapa Mas Mang? Santi. Santi. Tak cedhaki mesti wiwit lali ora tak Santi. yo. Iya. Oke, kita sambut aja Santi Cahya Nuswantara. Cahya tulisannya ya Cahya. Salah satu sinden senior tapi kayak cilik kuwi ngerti. Jadi bocah cilik iki kena kaya Mbak Santi iki ya. Iki mesti kayak cilik iki dolanan mic sing biasa nyanyi ya iki kelakuane bocah cilik-cilik iso sombene piye? Cilike piye iki kena, Mas. Karek kebiasaan. Kebiasaane kabeh cilik iki piye? Iya no, Mas. Ya, kowe apa ngono kuwi? Yo. Aku dulu dari lahir juga sudah dikirimin mic sama bapak. Hah? Sik to. Kawe cilik Iya, aku dulu sebelum lahir masih di kandungan ibu. cek ibumu bapak. Iya, Terus juga sudah sering dikirimin mic sama bapak. Anu eling-eling lho, Duk, kuwi mie kok alu. hehehe. Mic, Dijelasno to, Mbak. Dijelasno iki mik apa? Kaya Mic kalau tanpa kabel. saya ingat-ingat lagi ya, Iya. warnanya hitam. Pengen gitu bisa. oh iya. Lho kae. Kok warna hitam. Masa cilik ngono ki ya. Cilik ngono wis cekelan mik, terus cekelan apa ki? Nek mie mesti dadi penyanyi. Lah kaya Mbak iki. Umpama blese ya penyiar radio. Rak ngoten to Pak Didi. Ah. Karek cilik iki kebiasaan apa? Upamane jek cilik ya. Ya. Kuwi cekelane kunci tang. Ayo sok ben mesti ora kunci alat-alat. Alat Sok ben dadi bengkel beli bengkel gede mekanik. blesete nek. Tukang tambal ban. Waduh menurut Yo ora ada ya sik sak bidang. upamane jek cilik sak menti sak mau malah ya kuwi ngerti mboke liwat ngono langsung kae diwetoki rok diketoki digunting kaya ngono Dadi desainer kondang. Perancang busana. blesete nek Bakul kambi. lho bakul kambi upamane enek cah cilik kok petuk pitik dasi diprotes terus enek kucing dihitung dasi kuwi gedene dadi apa? Aja ngenteni gede, cileke kaploken. Dapat kaplok, kok dadi begal iki. Santi kesana nih, Bang. Keloton iki, Pak. Rene ora to rene lho. Wis mergo dikono iki. Lho nek kuwi piye kowe ning kono jane ombo to? Iki mergone lho dandangane sampean pindah rono. Iya. Ayo, Pak. Ceritane Ceritane nopo nopo iki? Duk, piye? Wis iso nyuwara cilik dulu, Duk. Ninggal kantor senang kantor mau piye, Duk? Tiga terus jalan. Wis mampu lho. Dereng Belum. kantor selalu bapak. Heeh, sukane rada entek, heeh. Nek tapi apa? Suaranya telas. Belas. Ora Aku tuh. lagi sakit. Sakit. Mm-mm. Tekak aja. Iki bobote Mbak Santi ngobati ning kene iki lho meneh Sumberjo menghibur masyarakat Tumean to mas Sumberjo. badokku tumean to. Baduke sing ndi? Ah. Lah kok kebledok. Keblodok iki piye? Iki kena engko gawe wedang lho iki. Panah. Oh, panas. Ngono kok yo nyang. Besok wae aso lho mas. Lah yo telepon aak no. Oh, master. Ah, iki apa? Yo nyong kok lewat dana sadar. Lewat
Yuris ya. Yuris ini kok Yuris. Mau ditransfer sama AA? Saiki. Iya. Nanti ya. Iya. Yang penting kamu menghibur dulu. Gue karo sak komat bae, ya wes. Ah. Yo manut. Yo. Ya, ya, duit. Ya. Lagu terbaru nggih Pak Dalang nggih. Yo. Terbaru. Nggih. Terbaru. Terbaru ya. Duet romantis ya Mas. Sing anyar. Kamu pelan-pelan. Lagu ini. Oh, wes engko gak iso tak bisiki kok. Ah, ya wes tak loro. Ah. Yo. Anyar. Mas Komar, Bareng sayang. kita duet yang terbaru ya. Iya. Aku apal ora? Aku tak bisiki. Aku akal lagu apa iso. Iya, iya. Aku tak bisiki. Oke, yo, kayak mau dibaca Santi karo komat yo. Cepet Mas Komar. Sampai pernah. Sampai pernah. Sampai pernah. Iya. Aku gak Iya. Awas gerek. Aku balik ya. Asam urat.
Lagu terbaru. Iya, bagaimana Mas Kome? Ya ki terbaru. Gak apa-apa ya. Ini terbaru loh, Mek, bagimu. Gak terus Aku lali kok terbaru. maksudnya lagune lah, Mas. Ning diperbarui neng ngono lho. Iya, iya. Ben lagune iki ketok urip terus. Apa-apa lagu ki nek ketandakno Cahyo Nuswantara dadi berbeda kan. Beda Nyawane lagu ki metu. Loh, aku lagi ngerti iki lho, lagu kok duwe nyawa iki. Metu terus. Saben malam Jumat. Niki mbok beli kepareng mengke Bapak Kades. Oh nggih, Bapak Samsul. Nggih Pak Samsul Aziz, terus kalian Ibu Lurah mengke kersane mriki. Nggih, boten sah. Lho, kok bener kan? Mau pun pesen kali kula. Iya. Pak Lurah mboten lho, Bu Lurah. Bu Lurah pengen nembang ning kene kok urung tau ngerti sih. Bu Lurah iki ngene lho suarane. Kok iso nembang. Lurah. Oke, boten ta. Bener. Kok lah ngomong ngene tok tak kira mang ya arep melu nyanyi kene. Oke, Mbak Loro. Iya. Oke, kita panggil ya. Ah. Sijine kene iku sijine kono. Coba boleh gandengan sopo semu. Bebas. Ono Susi, ono Ida. Ayo Cindy. Iki susi dijadikan deh. Loh, sire dulane nang lu jual. Aku spesial. Aku spesial. Aku sih kowe. Aja enggak aku Aku enggak aku bareng. seneng. Seneng kowe ya, ini kemeng kabeh mripate. Yuk kita panggilkan ada siapa dia bersama Cahyo Nuswantara ada Susi. Selamat malam. Gimana kabarnya? Alhamdulillah tetap senang, tetap sehat. Sehat selalu ya Cak Kome. Tunjukkan bahwa kita profesional meskipun terasa capek, tapi kalau sudah Tetap biasa semangat, ada di Sumberjo gitu loh. nyapa tahun dan Kamu kenapa? Mau kemana? Kamu grab ya? koplak. Aman dah. Aku iki iki terane buntut dak. Terus sedina tak pene lagi iso garing kok. Ndas panduk. Sebentar. Ini Cak Yono ya? Iya dong. Tadi berangkat dari rumah jam berapa? Jam 5 dari rumah. Sehat selalu ya? Alhamdulillah. Sama siapa saja? Sama tak komet. Cak Komet, sama siapa lagi? Banyak ini rombongan banyak. Koplak. Aman. Ya, aman. Aku sih aman. Gak boleh. Lu mau sono di pesane pianto Sumberjo. Lah. Sajane apa nggih sopan nggih Bu, Pak? Boten sopan Nggih, nggih. dilepas nggih. Lah ora sopan iki lho, jenenge ora sopan. Aku ora sopan dan iki aman. Aku anggere mulai ra gondak. Kayaknya aman. Oke. Janji kita buntel tanganku aman sayangku. Kalau kowe sego pecel. Ya, hoga tenan aman, nggak boleh pakai helm. Aku
apa ya mana Pak? Iyo nek. Jere aman. Ayo dasku. Wis apa bocor kaya ngono. Jere aman. Kamu tidak boleh begitu aman sayangku. Man, biasa dengar ngono lho. Loh, apa? Apa sampe iso nyowok ora iso bumbunan Majan, piye? Mbak Susi, iki sampean duet. Heeh. Lagune sing iso apa ya? Apa ya? Tiang sepuh kita sing ngertos, sing nom seneng. Nek iso sene kuburan piring apal. Sabri malu cuma. Kuwi ora umum bahasa. Ya anu, Mas, satu nada. Ah. Berarti apa depan sing apik. Nadanya Digandeng apa? Ah, nadanya sing sing. iki BC lho. Ayo, Mas. Bila ini mau bila. Oh iya. Bila Bila kamu dur. di sisiku, hati rasa Ya apa? Aku pegelen kuwi lho. Lek lingguh kuwi sing ngene, lah lek ngene kan sampe piye? Aku iki trauma lho ya. Nalek prapes. satu hari. Kayak bengkok. Ono jerak terus itu masih gitu. Jarane kuat, kuat jamu. Aku lho bendino. Wah, gue mas ben sehat awake. Wah, iya. Jaga kesehatan. Aku karo kekasihku ki Iya, bendino paling setiap pagi 7 kilo 15 kilo. Apa kuwi? Gue Esok pirang kilo? 15 kilo lho. Lah anu sore 7 kilo. lah kok kuat? Kok kare buncek? Wah gonceng karo duit dhewe. Lonceng. Wah. satu hari tak bertemu. Karo budeku. Masa bude? Waduh. Hati rasa Hati-hati lho Mas, hati-hati. Gawe rambutnya demek. Thank you.
kok kowe enak layak. Gak kok enteng. Bojomu ora ngerti apa kowe ora ngerti aku ngono gak terus. Bojone karo iki. Ya kakak milih. Ya iya. Nah, dek Yo, aku yo langsung dicepot ya. Wah, anak kowe biasa aku sing gak biasa. wis Kamu kan aman. Ora. Kuale. matane kali. Yang ora keplak lah nek tapuk kaya ngono. Ora apa-apa Oh, kok. kuale tanganku sudah. Takut sijine. Kita sudah aman. Iki mau dangdut. Pokoknya jadi kan nggak main gitu. Bang. Kita mainnya yang sayang-sayang. Wes mari kok. Iya, nyanyi ya. Buat Pak. Duet Pak. Piye? Nyanyi senengane jenengan. Oke apa? Apa enggak? Gitu ora takon aku. Wong iki lancang yo ngono. Kira jenengan wis perso. Sik to, lah senengane kono sing ro ya sapa? Ah. Lho, saya dikono. Kok iki takon sik kok piye senengane opo. Nagane Apa? Yo. Kata senang sejati. Kata senajati bisa. Oke. Pun nyanyi apik, ngomong iki kudu sing luwih apik. Oh, kamu ngono. Sorry. Aku wis pinter lu. Aku yang pentel. Aku pempat. Pempat, kita sudah pempat. Kamu lupa ya sayang? Pas. Pempat, kupingnya 2 tanggal 2. Iya, apa tadi? Lah yang pempat toh. Betul. Kita apa lagunya? Klong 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 itu klong klong. Sayang, yang Kolaborasi antara pemusik. Aminor. Aminor. Ya. Tresno iki mung dolanan. Pipo. Kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk mung kesabaran. Mugi Allah paring kasembatan. Saya ora nyanyi apa? Aku dibeli ini. Betul. Iki pane iki. Madrid dibingkem apa? Yo iya no. Itu yo bisa sek. Bukan nek cangkeme. Wong kok seriwis saya nek tanggane nyanyi romantis lho. Sajae kemiren. Bukan yang mati tenan aku mulai besok apa? Aku ket nambah isi yo. Ora iso. Culek. Oh, pas cangkeme. Lek ngono awake dhewe aman lho ya. Kok dibunyi wis di Lho itu rokok kesak. Bolak-balik mampu. Oke, pamane sampean nyanyi. Mau ngadeng aja. Ora tahu. ora tau kok kacang lho. Ora bedine. Lho enggak boleh. Banyak anak masih belum tidur. Banyak ki ngendra, banyak anak. Banyak anak. Banyak hewan mau Betul apa? Ayo boleh. Ayo romantis ora tawi. Bisa ora? Gak iso kono keluarga wong gak duwe, Mas. Ora gak apa-apa kok kono. Yo, nyek, kayaknya masih ora duwe bahagia selalu ya sayangku ya. Ora enek ora
Besok hari Minggu anu libur ya. Libur saya. Kita ke pantai ya Dek ya. Kita mandi bareng. Mandi ke pantai saya. Iya dong. Nanti kalau kelilipan gimana saya? Kelilipan ada di piurnya saya. Malah aku nggak apa-apa nih buka semua saja kita. Cok kawan. Iya toh. Mau nggak mau gak gue? Bersama Cahyo Duswantoro. Yuk langsung kita mas. Gue tak share. Kenapa? Apa nih gue share? Ya wes dah nyanyi. So dah nyanyi. Kita nyanyi. Gak mau. Loh, gak mau kenapa? Gak. Loh, kamu itu pasanganku. Itu komen sama Susi Malakatur. Ya kok aku kayak lupa sama. Lagi sadar. Boleh kita main dewe lagi sadar we. Sangat wis lara kurian. Wes gak mampu sih san. Lah ya. Kita dah jamoni dah tambah mainin dah bisa jamoni pandai. Yang ini loh sono. Wes pakai roiku kok iso. Aku gak mau mas, aku sudah terlanjur sakit hati. Enggak apa-apa, kamu enggak apa-apa. Sakit hati kenapa? Rasanya hatiku tuh mas. Lo hatinya dia aku lo ngerti ya. Boleh. Apa mau sampe ngerasake hatiku lu sampe mesti nangis. Sik toh, iki Nangis keronto-ronto. curhat di aku mau beriane. Wah, aku rasa. Kowe ngatet kok. Kalau wis bar nyanyi kok yo genten ngono lho, Dik. Kalau iki Mbak Susi wis. Tapi aku sakit hati loh. Sakit hati yang nyanyi sesuai sakitmu. Dadi yo mbok yo dadi. Seka apa-apa. Kan tau aku ndak mau gua HP mas. Terus Sama pakai nyawangi sing joget ae. Oh pernah ngerti lek sampean iki wis duwe aku nek kene to. lah paling duwi paling. Oh iya wis to, kang nyanyi yo. Kok ben saingan karo kono ngono lho, Dik. Kok iso? Iso lho, nek juara 1 lho. Agustusan lomba Panjang Pinang Iya, mas. Didono keunggulanku mas. Critakno keunggulanku. sing didudah gak kono to, nyapa aku didudah iki. Nadaku mana, Mas? Yo pun. Apa lagi? Ayo. Ini dengan tidak sengaja. Ini lagu dengan perasaan, Dik. Kamu nggak tahu sih. Ya sama dengan kamu. Beneran. Dengan tidak sengaja. Ini aku mas.
wong wedok iki dinyek gak apa-apa. Gak apa-apa ya Mas. Wonten pamundutan menika kasunyatan. Kasunyatan. Yang bingung. Alah. Wes aku ganti pasangane. Tapi kok iso terusno kuwi neh. Ganti milir. Ganti Mega yuk. Mega. Oh Mega. Ayo Mega. Mbak Mega ya. Mega. Gak apik kono e pojokan. Wonten pamundutan iki wau. Sopo. Kasus Saking Bapak. Bapak. Aduh, hilang terus kali. Pak sinten Pak? Ratno, Pak Tirta nggih. ketua panitia. Oh Pak Ketua Panitia. Siapa sih ngomong? Jadi coba. Kasunyatan. Ya pergi, tengah ini, tengah ya, tengah. Tidak suntik no. Suntik. Sopo Mega. Kita buat. Kalau Buat ini sopo Mega. apa mana? Tas kalo. Oh, gak lah kita iso buka ning kono ki dari si iki apa ora? Ya iya kuwi nganggo kuwi. Oh, iya. Ya ampun. Lah Iya ya.
Pamundutan ki ra ketan kaya ngopo tetep diaturke. Iki ana pamundutan Mas. Wilujeng Bandu Padalan derek nuwun. Request gubuk asmara saking Pak Waris Sugiono Surabaya. Ngesake gubuk asmara. Bareng yo ki wiwin sing minangani. Tiga terus jaranan ya ben sigra. Ayo wis sok lakno kendangmu wis. Ya. Gubuk asmara ya Taseno ya wiwin yo. Tanggapan ki nek laris yo ngene iki lho. Utuan di kantor. Utuan. Ya jaranan yo. Semangat ya Kris. Wis ditunggu ning musuh rasa. Semangat ya Kris. Apa to Mbak Senung? Niku ngajine niku. Saya turu Mbak ini. Pak Dine. Pedok kowe. Iya. Lalu Monggo Cahya Nusantara.
Pripun Cak Komen? Ayo dintekno karek sak strip. Asik. Asik. Strip Napa derenge cerit? dereng. Tolong dikara strip. Mungkin lek sampun cerit sampun. Enggak tak kabar-kabar. Yo. Dia mungkin cerit dari. Sampun. Asmoro versi jaranan. Yo iki siapa jenenge si Sekar ki? Yo kendang. Sing cilik. Yo patrimu panggung. Oke Pak, nggih monggo. Badhe wonten pamundhutan napa niki Pak Didik? Nyatane nggih tasih setya teng mriki lenggah. Yo. Menika wonten pamundhutan malih Napa? ilat tanpa balung. Buane ganggu neh iku. Niki mana Pak? Liyane ilat. Kayak ilat ora apa-apa, ora ilat ya golekno daging liyane. Paru ya paru. Paru gelem ora kok amis. Oke, Dik. Habis karya, ya Dok. Sini sayang. Apa tembane wis manut Ini sampean sampai di iki? bawah. Ya, patrimu panggung. Wis ngantuk sesuk sekolah. Selamat malam. Masih semangat. Masih semangat. Aku enggak. Aku enggak. Mampu wae ra bener. Dik sekarang iki daleme mriki ya. Muka. Lho, takono kok wis. Daleme putih. Ngriki. Desa Kalipang, Kecamatan Grogol. Oh, Kalipang kene ta. Wis ngerti to? Tidak. Saya kan diatur dulu toh. Orang kira Kalipang iki krono Surya krono tekan kono Kalipang. Kelas pinten, Dik? Kelas Gerajakan Banyuwangi. SMP ini. Satu SMP ini luar biasa. Kelas 1 SMP kaya ngene sampeyan wah nek gede mesti tak padha ngono kabeh iki. Bos piye? Gerajakan. Gerajakan. Ora mampu piro. Iki tenanan bola iki digawe wirange sekar lho. Gerajakan bahagia niki. Ya, monggo ge ora wis wae. Nggih, ya. Apa sih? Apa kembangnya apa? Bos kargo. Lewong. Lewong. Ya. Di dalam surah pondok. Jaranan, Jaranan. tayo langgam, tayo gendut. Jaranan. Ya. Ya, lewong cara jaranan. Wani keder iki. Masih jaranan. Dari penusuan Torino. Yo. Iya bener. Iya bener.
paketan tadi. Dan dalam tenang baik. Emang lewat gini ki. Gele. Ya matur Sampai nuwun. nih kok nyepet nih. Kulo iki bingung sampe ngeten iki. Aku ini kan ben bingung cek lanangku ngono. Ayo. Apa iki? Sap. Oke. Gimana bang? Dengan apa? Mereka wonten Berdasarkan Banyuwangan jadi alam itu sebenarnya ya. Dalam. Berarti pamer riyen nggih. Ya. Nggih. Engko bengi yen to longgar nyusul kae ya ana ing ijo. Heeh. tanggapan ora kon nyusul minggu piye kok rame-ramene. sesuk piye Sesuk ya delok. tanggapan kok delok pamundutan kalau wau Heeh. gerajakan Berdasarkan Banyuwangan ya jadi alam itu bae. latih saya semeneng iki lho Nggih, lali jalur sangu lho gerajakan ning Ya. itu Tulungagungan. Oke, cek sanang jam ya. Banyuwangi Tulungagungan. gerajakan ya ono lho Kota Manut. ono coba Geser. geser geser Agak ke sana supaya semuanya kelihatan. Jadi yang nanggap para masyarakat Sumberjo tahu. Ya, dari sini. Geser. Nah, geser. ini kancane Khusus sinden. lah iki sapa Iki lho ya. Tuh kita. ora siapne lho Yo. Thank you.
Madion, nyadong duka ya Mas. Menawa ana tuna dungkap ana kladune